iki mbok aja gawe perkara ngono gen apa ya, Kak? Kok iso gumun aku nek ambek adik iki. Kok nek urung cerak-cerik sing iki kok urung lha kira Pakde nek kate kok oh alah. Yo Pakde iki bel mak tak belno tenan. Pakde, nanti Pakde. Iso kelangan enggok sak menit kok wis bingung nemplek. Lho tangi turu ki sorene. Tangi turu urung patek melek mripate lho wis tunuk-tunuk goleki. Kono. Pakde nanti, Mak. Mak, Pakde lho, Mak. Lho buke lho tak anguk iki jek ngorok angker ki iso goleki wong ngene iki tak. Ki anake sapa iki? Anake sapa? Anake ibu apa anake Pakde kuwi? Anake sapa? Dek ayahmu niku lho endi kok wis kok gumun aku mbek ayahe dhewe ora. Anake sapa? Iso. Mbah numbasno. Anake sapa? Mbah nek ambek Pak Suki mbah piye guys, soket bayi mula pokoke iki. Sapa iki? Nek karo Pak Suki kaya rangko. Ditakoki cangkeme mbah numbasno. Anake sapa iki? Anake sapa? Mbah, medhen. Medun deh, dono Anake sapa? Pakde ndek anak. Pakde rek ndek anake. Pakde iki lanang ora ndek anak yo. Mosok anake Pakde. Rambutem kok anake Mbok De ya Allah. Tangi turu kok wis bingung. Ora mampir. Engko ndang rado nang omahku sum kocek. Lho, mampir nendi? Ndene, Mbak. Lah kemang gak pethok ah. Sapine, mang tak kon gek konten kok Mas ning kono kok ditelepon kok ora. Aduh, iya lah. Wing. Kok ya? Saya saja utang. Lho, utang piye? Gak suka. Lho, kuwi ki lahir acang loro, Dik. Halo, bomba kok bomba. Lho, Aku wis kesel. aku ki lho yo ora jagakno kowe. Alah yo. Wong kok nek kon gibang adine ki kok ngono kuwi kok semblemet aku. Isah-isah ki karek acang loro mbah telu. Dhisik kan ngantek jam setengah 12 sampai mateng wis ngono. Wis ndek suwe bar korah-korah karek wajan siji bar tak nggo masak iki mang karo piringe loro. Masane Dinda iki urung isah-isah masane aku diseneni. Oh alah yo. Kok iso. Lho wis bayani ya mboke tak angoke jek angker lho. Anake wis bingung. Goleki rene. Apa numbasno Kak Adam aku. Ya yo mbok telepon malah aku ning gone Mas Adam iki nganu tumbas es krim malah nangis. Oh alah ayo Mak, delok ning ngarep Mak, Pakde paling wis pulang, ayo nusul Pakde. Oh alah yo. Bayani tenan kok. Jak nusul. Lelek lho dicuwokot kono. Heeh. Cepet keleke. Kok gregeten aku. Kok goleki. Pak Sapa? Sa. Mama tengok Sa. Pakde iki golek dhuwit nggih, nggo tumbas. Nggo tumbas apa? Jajan. Lah iya rek nek wis roh nek nggo tumbas jajan iso mbok goleki lah apa. Jajan ae. Gak usah tumbas es tok Gak jajan ae usah ngono. tumbas es tok, jajan ae Pakde. Sing maksude sing ape numbasno iki ya sapa? Guyu. Sing ape numbasno iki ya sapa? Lah iya. Ora usah tumbasno lah, Mas Adam ae tumbasno ya. Mo. Mas Adam ae tumbasno ya. Iya. Dek Iza ikut apa enggak? Nusul Pakde nih sawah ngarit. Ikut dong Mak. Tang kuciran sik ya, Mama tak dhisik ya. Mau kon nusul ibu. Nusul Pak Su guys. Pak Su ki arete anyar. Entuke tumbas ndek iki dandakno ning Pande.
terus dirayen dienggo ngarit. Lek sapa ki ning kono ki? Bature. Tak karo nyepil parine dhisik ya guys, sing kene iki wis kuning-kuning. Paling gak ya seminggu lagi, 1 minggu lagi engko dipanen. Alah, dalane kok ini ya Allah Gusti. Ketele. Sing marai dalan buntu ya guys. Jadi gak tahu dilewati motor, gak tahu dilewati orang. Jadi ini sukete koyo ngene. Marai iki dikeki watu sing arep dienggo bangun gorong-gorong iki tapi urung dimulai iki mbah. Pegawene iki mbah piye iki sing tukang nyekel apa bangunan-bangunan iki. Kok iso koyo ngene iki piye iki? Rondong dibangun-bangun iki ngenteni apa duweke kok sik done sak apa piye? Lho wis padha menguning parine ya guys, kae sing nggone dhisik sing sebelah kono iki kan saithik iki eloke kedokan kene iki guys. Pari kene iki normal, ora nek tikus, ora nek omone apa iki rengit-rengit, walang sangit apa ki babar pisan guys. Kene iki cuma nyemprot ping 2 kali nek gak salah Pak Su. Tapi kan bebas omo. Sing nggone dhisik sing mbong anyar kuwi sing tak panen ndek wingi kuwi kan dikabari karo PT-ne to. Lek kene iki enek kaya model iki penyakit iki suwengi langsung piye yo mangan suwengi langsung giaring kabeh lho guys pari iki. Kaya modele kaya kaper, putih-putih ngono lho, apa jenenge yo gak roh. Nek gak nang disuwemprot nganggo obat ngono kuwi malah sungine langsung bulak kabeh ngono guys. Terus disemprot padahal ki ora nek seminggu wis dipanen. Tapi omone ki nyerange ganas. Modele lho parine tak suwepilno koedak guys, gambyuk lho. Wah, jan iki alhamdulillah pokoknya bejo tenan dhisik entuk garapan iki. Parine iki yo mericit kuning koyo ngene lho. Mericit kok ngene. Songgo gembyuk ngono ya guys. Alhamdulillah iki pokoke aman tenan sampai tuwek. Iki engko rencana nek ora digarap neh, maksudnya ora digarap sing duwe neh ya guys. Iki engko mbah Pak Su gek-gek ya gelem kon garap neh iki. Iki wong-wong do gumun guys. Iki digarap sing duwe dhewe iki gak pernah parine koyo ngene iki, gak pernah. Ndik-ndik ngono kok nek gak telat ngabuke ya abuke kurang. Ngono kuwi perawatane kurang cara ngono. Iki digarap Pak Su koyo ngene iki dadi tangga-tangga sawah iki do heran, do gumun. Ya Allah parine samiran saiki kok koyo ngene padahal kuwi sing garap saiki Suparman. Walah pantesan ngono. Tangga-tangga sawah sing kono bareng guys. Kok lemu Pak Su ki jane nek kon tani iki yo walah betul-betul semangat guys jane. Tapi kok dijak tuku mbahon ki lho kok sewangel mbah. Mari regane mbahon ki yo menyala atusan juta guys. Gak main-main pokoknya. Kok sing sebelah kene cek rada ijo ya Mas? Kok kuning sing kidul ya? Malah beneran sok ben panene iso gantian. Sing kidul dibarno sik. Ngerayen arit. Iki nggone lek waris mbok semprot obat apa lek? Adike Pak Su sing ruju guys. Wereng. Kene ya werenge nek, tapi ngene dhewe iki ora maksudnya aman lho Mas sing iki daripada sing nggone dembung anyar kuwi. Ini waras kok. Ya ya kene iki ya waras kok tikus, waras. Iki lho ber sok nek ber rotok padang. Iki lho Mas sing galeng karo nding anu kuwetel no. Endi? Sing ngandeng langkaan gorong-gorong kuwi. Ah, iya lho. Arek temanyar ku, Mang. Iya. Mbok terno Mbah Rasmin sukete. Iya. Lah piye wong ngene Mbah Sugeng wis renek sapine didol. Ya, dimbah tengok-tengok. Dibangane wong tani iki ya kudu kuarit, duwe pacul. Lah. Anyar nggo iman.
Piro Mas regane? 100. Mana sih ngono lho. Saiki dur lanang, guys. Kae Elek waris nyemprot. ketoke misanan nang arek nanti. Ae sing Pak Ependiro ono kale balik kae misanan. Sepupu, guys. Karo Pak Suwi. Mboke Pak Suwi tunggalane mboke lekno kae. Kae sawahe guritan omahe kono kuwi. Muter ini. Walah jan gabahe ya Mas mericit kok ngene. Wong gawe jaring dina dadi. Lah. Walah ya Allah. Desa ndak kluntrung. Darene ndak. Bar mandi kok malah melok rene. Gak ning konae ke mang gatel kabeh. Kowe marai rene. Lho wong tarae tak ngenekno rek ikut Pak De apa ora, Mamak apa ikut Pak De? Ikutlah, Mak. Lah. Ikutlah, Mak. Ngono sire. Walah, cantik-cantik bidadari turun dari kayangan kok rene iki mek apa? Kono lho, Pak. Dek, kok saritane kene. turun dari kayangan. Waduh, cantiknya. Kene lho Nduk silau. Sing ngene kok kulon rene. Iya lah. Action. Aja ngono gatel, Dek. Gatel bar mandi. Ora ndek rono jek enek, Bar rono mandi. pisan aja kene tak. Ayo ngetan. Ono pisane gubuk kono lho. Gubuk Asmara kono. Iki jalan sore ya, guys. Iki padahal wis jam 4:30 lho. Panase cek kok ngene. Udah jam 4:30. Awas cokot semut. Bayangan kono. Ketel kok ning kene kok. Kenapa ya mak lagi? Kok kuningnya dhisik sing kidul ya lek waris ketoke. Gak krungu guys, kayak meseme muni. Enek sanyo muni kayak gak krungu. Lho jam aja rono, Dek. Wah. Lah walalah iki lho, parine desa iki jan menyenangkan kok. Putih terus bening ngono lho parine iki. Iso muandes ngono. Yes, alhamdulillah ya guys. Nek wis rezekine iki yo, meskipun ki sawahe wong, tapi nek digarap ditenanani yo panggah dadi rezekine awake dhewe. Ayo mak. Loh, nendi Tek ayo mak ki tak tinggal lho mak, piye? Ngajak nendi? Apa gak ndang mandi yo nduk Mama? Mama yo tak ndang mandi lah, wis 4:30. Ngajak ning bayangan iki lho guys, biasane nek rene karo Pak Su kan ning gubuk iki. Kowe roh swara sanyo kowe ora mbrengangang. Ayo. Lewat endi? Iki sing borong biyen sing borong tandur iki ya desih sak rombongan, guys. Telung kedok kuwi rombongane 700 borongane 750. Tak wongi wong 6. Kok uman satusan iki jam 1 anggek bar mulai isuk jam 5 sampai jam 1 awan iki agek bar telung kedok 1, 2, 3. Lho ayo ning kono ning gubuk engko Pak De rene nusul. Ngene iki terus nek 3 terus mergawe apa neh ya guys ngene iki. Ning baon yo mesti kaya icir yo wis gak mungkin icir kan saiki wis musim 3. Terus mergawe apa ngene iki? Leren sik. Istirahat guys. Wayahe matun ya wis parine do tuwek. Dek apa sih mbok incengi iki swara mesim sanyone wong kae lho. Ayo munggah kene duduk. Sanyone wong omah kae lho guys. Dadi njupuke banyu kok kene, sanyone iki ya dititipno ning ngene lek waris kene. Omahe sing sebelah kono kae. Dadi iki lampu-lampune pating kelanteng iki lampu sanyo. Ngadem ya guys sore-sore golek bowo. Iki mang anak-anak ya wis do mantuk kok. Do mantuk kok telogo tuwung nganggek teko mbusuk omah kemeng. Cantiknya anake sapa lah iki? Kok bunder ser sak mripat-mripate.
Dek, halo guys, ya Dek. Loh, sing apik anak dada sing apik. Sing apik. Oke. Halo guys, Dek Iza neng. Di Wow. ning sawah. Anak kabel sayang. Aja munggah-munggah moh. Iki lho anak kabel-kabel. Wes nah duduk nang sing apik koyo mau. Duduk sing apik sik ngerti kamera kene, Dek. Dek Iza. Pak De engko rene engko. Pak De rene. Kok nek mantuk tak gendonge nggih. Gatel. Engko tak gendong nek mantuk. Din. Dinda. Dinda nih ndi ya? Dinda terus. Kayak no sarapan opo ngono. Dokter ndok apa? Kenapa? Nyapu guys, bakso. Paten ini ya. Lali. Dhisik iki urung masak guys ngene iki. Segane wis mateng, karek mikir sayur karo apa ning. Enek gude karo iki cara pengen asem apa lodeh ya, Mas? Hah? Sing mbok mut apa? Mut apa kowe iki? Permen ah? Dek, kowe sarapan gewekno apa, Din? Seperti biasa. Apa? Ndok sapi. Heh? Ndok sapi. Diceplok ngene. Wis pokoke telur iki wis gak. Heh? Telur iki gak keri Dinda iki pokoke gak ndemblenger. Duh, sirupe ketumplek iki bagaimana iki? Kon nyeplokno telur. Dikon dadar ae guys, nek telur ceplok iki kadang tengahnya mentah nih lho, ndek gak seneng. Iki sayurane. Sayurane gude, iki ndek iki tumbas gude. Terus karo iki, karo enthek iki engko dikelo asem yo masuk, dikelo lodeh yo enak. Jare Pak Su karek sing ngolah. Iya ya guys. Tak nyeplokno ndok Dinda tak dadarne. Nek nang iki tak gaekno telur ceplok guys. Jawane iki aku ki ya mbah aku sing gak iso mbah. Nganu ya lah tengah iki jek mentah ngono kae. Dek muring-muring. Tak genine mungkin ae ya apine iki kebesaran dadi kurang sabar aku. Enak apa? Oh. Mas Arif. Enak apa? Enak apa ya? Ya wis ra ngetok lah. Lho tekan lho raso rente kok ya amit-amit jebang bayi. Tak anguk mbek Pak Sui Mas sampean ndek sore iki. Wis kelenger di. Oh, alah. Tekan budane rene njupuk motor cah-cah ki wis ra nuku, wis rontak. Niku kelompok mboten ngerti tenan. Oh, Wis lah. bleksek ra. Ya wis budal olahraga. Ini jam piro Mbak Dani? Jam piro Mas ndek sore Mas? Ya pokoknya setengah 8-an kuwi paling. Alah wis medidel. Lah wong kok setengah 8, wong bar magrib iki tak incang-inceng pagere. Wis misek. Sing sluntas-sluntuki Mbah Pomo. Beneke mam kluntang-kluntung. Sing Pak Su ki lungguh ning kuwi ning anu. Aku terus melok nusul Lah rono. wong aku magrib yo dia bar
Jaga omah aku. Bar magrib aku langsung adus lagi nanti. Adus karo ngecas HP. Baratis ya kalau. Baratus kan sholat, bar sholat ku wis ilang. Lah iya. Wis Ning kono mesti Sing Pak Su ngene, alah ning kono ki rasa turu. Tak karangi rasa turu ning kono ki. nganu di ceromono ki apa iki Lah wong yo yo nganu pikiran banter perkara kuwi lho De, apa jenenge? Apa? Mindahe omah ki dadi sing nggone Pak Kancil kuwi. Oh, karena dadakan ceromono ki entuk kabar ki sura ki bar sura ki kondang ceromono kondang persiapan pindah wong lemah wis nggone wong lho De. Lah iya. Gak gedandapan. Lah kuwi gak yo karek gawe nggone iki jek nek tebune berarti. Nggone iki jek enek tebu. Lah yo kuwi ya. Ya bengi diparani Pak iki uga enek. Wong iki gak enek. Sing duwe nandur tebu kuwi. Gak enek. Yo nyulik saithik sing sak nggon omah ngono sik Mas sementara ya. Ya nyulik lah tebune anyar iki, Bos. Walah, Tebune iki urung wis wayahe diganti. nebang. Oke, enek. Buakan bibit ya, Mas. Mboten tebune iki wis Walah. diganti kabeh, Dik. Sromono ku tanjanan anyar. Lah kuwi jeke 5 taun ngono lho. Ya kuwi. Arep ngaleh kulon. Tuwangi si Marsam, ra oleh ngaleh kulon. Mulon sing bekas mbiyen. Heeh. Kaduan. Lho lah nek ngono nek ditangisi ndek men lemah iki tok ditawakno dulur-dulure ya ngono. Dadi edak-edak karo kuwi lemah karo putu-putune karo mantune. Oh, lah. Mari ngono malah lemah iki kon nyeksekno. Lah ngono saiki kok ditinggal adoh kok emoh ndek mbene kok. Gregeten. Wong tuwek nek anu yo ngono ki lho. Iki palalan mau ngene. Lah iya. Lah iki sing Mas Haji jek ning ndi iki? Kae jek nggo sepatu. Nih, Tak lehno kowe ya badul. Adol lemah ora ngomong-ngomong Lah iya. ngomong. Lak yo digolek-golek. nek gak Mbah Kliwon nek yo mbah budi akale Mas nek jenenge ditawani sik iki rak yo dipikir-pikir toh jenenge anak putu. Oh ya salah Dik. Ngono ditinggal adoh rek emoh karepe. Tinggal adoh karepe emoh. Lah iya. Ngono kuwi wong tuwek piye? Ndak wong tuwek patut dicontoh ngono iki. Lemahe ya kuwi cara mono lah. cara diitung tahunan yo enteke lumayan lho, Dik. Lah iya. Cara sak ceblokan lah kuwi lho, Dik. Cara diitung tahunan setahun 2000. Ora yo 5 piro? apa ora 10 juta. Lah iya. Dengan jalan satu-satunya ya tetep enake ya geser ngene Mbah Marsam kuwi. Melok munggah mendhuwur Apa nih? gesere. Apa saya sedeng? Yo gak muat ya Mas. Cek muat cara nek Mas siji. Kok Lah ya. ya muat. Lah ya nek muat ya tok ben kono lah ora usah ado-ado. Kok Apa muat apa orane iki yo mbok gak roh. Lah iya. Kan tak njajal tak kon ngukur Mas Mino ngono ki muat apa orane. Wis yo ngene iki guys, di belakang kamera anak lanang ndek sedina teko urung petuk. Wong ngene iki ya tetep goleki rene. Benek iki matur suwun ya Pak Su, omahku wis diresik-resikno. Ya sik Ya piye yo cek jagungan ndek yo. Sabar iki. Dadar ndok piro wene. Wis mateng pura nduk segane? Telu ya. Ya. Beli. Ojo disambel Dinda mau disambel. Kowe engko nek pengen sambelan kok tak sambelan dhewe. Kok ndok terang. Tahu kon nyeplokno telur mata sapi tengah iki ora mateng ya, dadi koyo kapok Dinda.
Tengah cek binjur. Enak diuplek ngene ta mateng. Paling digeden geni sik kae ya. Sing pinggire gosong. Nah. Mentah iki malah vitaminnya akeh kok, Dik. Nek mbok kon kei sambel iki nganu ya. Mek lombok ya. Berarti yo nek anu ya rasa iki sambel. Jadi nek aku kon kei ini sambel iki kok Merah. Iya. iya. Nek ngobrol ya udah. Enak ya lombok ngene wit lono. Ya sak emak sabar ya. Anu isa kok ya ini tumben wis mandi ki pengen ndi le. Pengen ndi sa? Nek Dek, Dek. Apa itu nih di? Kumpulan di sekolahan? Gak tau HP iki. Anu lah apa wong ijazahnya piano wis no kok? Kok ijazah apa? Daftar sekolah. Daftar gak tau HP ini. Kok wong tuane teko. Sik tak ngono pindah kok tak. Sarapan kayak sarapan. Sayuranku tak ngelese, Dek. Wes ya, engko durasine kedawan kok langsung penutup ae. Langsung ditutup. Mau dilanjut ya guys. Wis mateng guys, sayure dhisik. Arek ngenteni umup. Warnane putih jebebleh ya guys, soalnya lomboke abang kuwi mahal. Regane melejit kaya inten. Tumbas 2000 ki cuma 7 biji. Jare bakule iki sekilo ki larang lombok abang, sekilo teko swidak. Waduh aku. Wis rupane putih-putih ra masalah ya guys, sing penting rasane. Tarah rego apa ku? Lombok abang, bawang merah, jan menyala tenan pokoknya. Mahal semuanya guys, pokoknya yus awake dhewe iki kudu iso ngatur keuangan, kudu iso ngatur apa rego-rego ngono kuwi. Larang ya iso mengikuti. Jute aku brambang larang tumbas 1/2 kilo. Meskipun cilik-cilik tapi ya panggah iso nganggo ya guys lho. Iki cuwili cilik. Iki 1 kilo ndingi wis 33. Sing apik super sing pol gede-gede iki regane enek sing 45, enek sing 55, enek sing 60 ya guys. Wah, biyo aku. Kuwate tumbas 1/2 kilo ya wis. Sing penting blonjone kuwi rata ya guys, ya entuk brambang, entuk minyak, entuk lombok. Enek sing padha ora guys karo dhisik. Sing penting cukup. Duit sithik di ratakno. Sing penting cukup iso blonjo saben dina. Wis ngono ya guys, kontene monggo sarapan. Sesuk dilanjut neh, matur suwun sanget. Semuanya nggih family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine, dimudahkan segala urusane, dilancarkan semua usahane,
Rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.